Pandawa tata ganti wisaya indriyak sasana maruta bawana bana marga ana samirana lan warayang samirana lan warayang panca bayu wisikan magulingan lima atalah Raja Satarya mandhek-mandhek sapa kang dadi aran paran sediamu? Raden Janaka, Raden Arjuna, Raden Kini, walah toblas pamer jeneng. Bali sapa kang dadi pracikamu? Gendir menjalin kekesete. Kanjeng Ibu Penari Durga. Paran sediamu bakal anut jangkaing suku krenteking ati ora kena bacut kudu bali aweh bacut ora aweh bacut das puto pating jebobok tak sampar tak sandung rek maning gubet boto tak tigas curiga pedhot murtam adalah kanci gede dhuwur kurang dhuwur anci-anci ohal toko kurang gede kemula mega adalah kanci sugih Jawa mantra ora lama Satrio meguru marang batanging raksasa. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap. Katon ler kincang deseng mawe kehandrung. Adalah tak elingake krana aris ora kena. Maju legane ngasiku tak candak tatap nanging kemuda rontok igamu Gus. Was, Wah.
Wes. Wah. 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 Mati. Wah. Was. What? Wah. Was. What? What? Wah. What? What? Mati aku. Wah. Ayo, apa kang aton Gus? Ayo tamak lologane ati. Wah, no cundriku mbrodol ususmu Gus. Wah. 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 Wah, satalah. Wah, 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 wah. Aduh, mati aku. Wah, aduh. Mancep. Ono ing bumi, Gus. Wah. Wah. Aduh, mati aku. Aduh. Wah. Wus. Wah. Wadah. Waduh, waduh, yang aduh, yang aduh, mati aku mbakmu. Aduh, mati aku. Wah, woi, wah, wah. Wah, kancaku mati. Antara. Kiri-kiri kang nyoler Prabu tabang kawlakar manguhing musuh minta lawan asro singon abdo ler pagyar sohanu bro adalah